Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi ja'alana mu'minin muslimin walladhi ja'alana min ummati Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi at-tahirin wa ashabil ludatil muhtadin. Ja'alana Allah wa iyyakum min ibadihi salihin al-faizin al-aminin
بحرمة نبيه الكريم أوليائه المكرمين. آمين. أما بعد، sanipun para rawuh jamaah sedoyo, alhamdulillah yang terus dumugi wekdal dalu menika kula panjenengan taksih pun paringi kenikmatan ageng dening Gusti Allah Subhanahu wa taala arupi kesang ingika dikesang kula wau kula panjenengan sedaya dipun paringi pinten-pinten kenikmatan ingkang salajengipun ngantos tumugi papan panggenan mriki sareng-sareng tepi saling berikut temuki beriki muki-muki tindak penjenengan badan kecewani dikantuk berkah yang kata nanti berkah kalau mau kesanku lah penjenengan setelahnya diparingkan sakinah tentrem ayem ngantos tumugi binjing suwan dateng asalipun Allah diparingono husnul khotimah. Ya Allah, ya biasanya dilampai kali tiang-tiang limrah nih. Mikir-mikir, ngelamun, bayang nih, renorno. Sehingga ini durung untuk duwe, tangi turu cek-cek gurau, canggih mesek badak nih. Saya mikir ini lho. Sambil duit okeh lo ya pena awak kuih koyok kai, koyok kai, koyok kai kadang kawisipun kulo jenengan sedara ini ngonten ini buatan mikir nek uang iku sik buatan nanti enten uang sing uripin iku mung sitok nih badan pena terus badan orang kuasa tol berenor. Ya pena, yoga pena, ngono. Mulanya awak demi ni, gua sok bayangkan,
dene upamane awakku iku iso kaya kae penak niku sing di sing dibayange penake kok ora mbayangke rekosone. Rumah sana ini mau sugi, terus pewena awet tuki ngadek mateng, boten. Ulang dia ni ngoten ni ku, lah iya yo, sugi yo pewena no. Ulang pasal kapal ngoten rencang, ibu ni dah bergerak. Ulan ibu suka orang karuan, jangan suka pangai. Kalau tuki, nunggal Islam bekan. Mopan pun betul melek. Kupeng dijulih pun betul kerumun. Madaran ini. Sak benten ni, lu mikir biaya nabi gua sok ngelamun lek biaya sudah tiwang suke perintah lagi, kalau bang suke kau rekosong begini, dah suke nih kau yang ini pentu ego yo, pendekir ini maras nih gua. Nek ngono yo penak kene. Rumangsamu. Dene kene iki yo ono penake lho. Iki yo ono rekosone wedhae. Nek pas tanggane iku do mepe pari wayang dan bingung. Ribut ora ono sing disambat, wong do kerja ning pabrik kabeh diuntasi dhewe. Pari salatar diuntasi dhewe mergo selak udanan kuatir tukul. Sampe nyawa gak mikire. Mudiar wis ae. Kuwi wong suke kok ngono. Mending aku ora ndi apa-apa. Aku ndino ora mimpi pari mimpi untu. Meringis. Ning pena kebon sarung mbek udut lindringan. Pena bulan wong iki. Tidak mana anak impor, Pak. Nyapa? Injil bulan sini kita bayar SPP yang betul dibayar, rapatnya betul untuk pundut. Waduh, kira kor kosong bulan ini. Ya Allah. Orang ucap astu yo nyamino yo. Nek umpami kulon jenengan sedoyo niku, mboten sah mikir sing neko neko. Gak usah mikir sing warna warna. Nek mikirin si opo sing neng arpe iku. Kulon yo dunge penak. Contohnya ya, awak loro, gak enak ya. Beras beras kau yang para pil, beras, cipres, apa itu? Di mana tu saya rasa kagak cengeng mana? Tukar kongkongan sopo, mana tukar putrek, apa tukar panadol, apa tukar dekolgen ngono. Nih gua dah penat nih. Buat tengah saya kagak cengeng. Ya wah, pih tukar kau yang ini, wah, pih kau. Ala wis mengku dana sithik lho kok yo mate koyo ngene kakean cangkem to iki. Ya kok iso ora benak nek panjenengan ora betah ya golek obat diobati ngono. Semene. Terus kok iki Pak nek iku kula betah ngencingi. Tentang lato kangge mendet rabot. Ya ora sah bingung. Umur ora ndek duwe. Orang didut ini ngepripun pak ya orang saya pripun, orang didut yang mulai utangan dulu emang kan toto-toto bisa dinggung
sarunge dipetake sing kena, nyuk lambine sing apik ngono moro ne tangga. Sing kira sugih duwe dhuwit. Ya karang wong arep njaluk iku mesine ya sing kena sing tata, turaine ditata. Sing kira-kira beger, penak, sumeh ngono. Assalamualaikum. Ngono. Ora ketang nek biasane ketemu mbrengut ae. Wong ge arep njaluk kok. Waalaikumsalam. Napa sajane kita-kita kaya dilukaske. Kan. Dene ora perlu ne. Terus anakmu yang beres paper nanti duitnya jadi nek ora dibayar rapotnya ora kok digomune. Rapot ora kok gemuk bar timplok karo gurune ya. Yo aku ora ngerti aku kan. Ning ngono jawab e. Guru kok koyo ngono. Kok sing dadi teroris kok ya orang mengadu-adu guru barang kok jadi teroris nyandra kok rapot ya piro ambuh rong atus kok piro nah kapan yang belek ya aku yang diwitokan aku ngulung kewe dulu kok setakon kapan gue ini masih kena dari suge wis penak awakmu ora dadi kaya aku. Amba yo nek ana wong kaya ngene iki ora sampeyan diparani kaya ngene iki nduk aweh ngono nyone ana butuh apa ngono. Aku wis gelem ora mrene kan kene kok saulamu kok sengak kaya ngono. Mangsamu ning dunya iki apa ora nyilih to kan. Bojo yo nyilih. Omah yo nyilih. Nyawa iki lho nyilih kan. Lah kok ilih lho. Lah kok ora nyilet piye ana umpamane Gusti Allah ngesake ku awake dhewe iso gondeli. Wong kuwe e kono. Mane uwe makmu, umpamu dhewe mati kok. Ilih kan. Kowe iki arep utang dhuwit malah nyeneni wong. Lho ya ora lah ya padha ae. Ya yo ilih, ilih kan ngene batasawa batasawa bil hati lho kan. Jadi ini Pak Yai ngono maca Qur'ane wong itu ili-ilian ngono lho. Iya. Penak niki ya alhamdulillah ora ku waduh. Lah ya le awakmu iki piye nasibe kok dadi anakku. Dadi anakku dadi anake wong keres kaya ngene iki ndur piye ro jajan. Aku biyen ki wis mbut gawe ketek ora kelawan go bengi-bengi ku awak. Tare nyadul bakso, bakso ne ora payu ngantek. Gerobaknya tak ada orang payu. Tahu nang aku sang jengkelku wes atur bakso orang payu bergora sari borang enak bopo karena aku dunia asli orang bisa masak terus itu kok tak ulak kakian berambang bawa kakian nopo nanti rasanya orang itu orang payu gergetan aku wes gerobaknya tak ada orang payu. Lah belum pakai jualan, lagu gak WDW, catatan-catatan gue, lagu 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 tau gue. Kerja ketemu mana yang mampu kita warta tuh. Kok nyuruh apa yu? Dasar belum mau nanti. Gini gini sebenarnya lah malah tekan ngendi-ngendi, kok kaki ancangan. Ini orang nono ya sekarang ayah. Ini utang tiga tonggo siji kira-kira ke orang kasir ayo boleh nyanyi ini jadi beda aku ngarang murid ini bernas kaya ini kaya orang-orang saya ngurus sandang-sandang sak beduntu sopan jalurnya diturutin deh Gusti Allah mbak ngomongnya ngurah panggonan ini kok jaman yang pun kaya ngetene kine iman orang duwe, ngilmu orang duwe, tuntunan orang duwe ya pun uripe mesti ting besasi orang karuan. Ya Allah kadang kalah ini ku
nek disawang dirungokne ngono ya dhek potongane potongan kiai. Nek dirungokke ngono ya sregep ngaji. Nek cok cupet pikire mergo iman tuntunan ning ati nang Kanjeng Nabi wis ora ono. Lanjut akhirnya ngakali santri ini terus neko-neko ismu ngarep medel ngilmu nekuwi benisa urip dana sesuk neneng suarga neng-neng akhirat ngilmu neneng suarga dae sesuk neng terko kain-kain Allahumma amin. Yuk kakak lewe tenigi mergo karepe urip ning donya ning isuwa kaya ning swarga. Kulo iso-iso ning wonten tamu. Assalamualaikum. Salam. Dinara. Kulo anu. Tenten perlu ni, gini. Ajengan bicara empat mata. Kalau harus deg-degan ya ini. Aku yang orang tahu urusan biologi, kok bicara empat mata. Dipotongan yang wong ian jaluk duit. Padahal nukar niku-niku kalau mau pasaran di duit. Nah, tapi pun kalau ngamen. Tengkarang awen niku mung jaman niku entuk duit 5000 niku. Klik kula teng rokok niku 3000, 2000 niku mule. Ngene iki lho, nek mung iki tuku apa-apa wis gak nyantel. Ngono-ngono duwe, ono daya sik kaya ngene iki. Kula ngamen teng ngarang awen kadang teng teluk mriku. Niku lho pengajian apa ngoten niku. Kulo ngantek wah mulai jam 1 jam 2 ngamen. Kowe tak api-apike nek ngamen niku. Joyo joyo mak godhonge betiti. Pasarane omah ning wiro sari ngamen. Mulai ndol mangemu. Jaluk sing ngeterke kan kok rokok njajake. Ah iya alhamdulillah. Wes ayo ana aku lan njeng bicara empat mata. Wes wis tak takoni tak peduki matane lak tak sawang ben papat to. Anu aku iki butuh duit. Matamu butuh duit kok siapa lu tak orang aja rasu ya. Moro orang kubu ya mulai berkorong ya. Aku menang suwe-suwe njaluk duit orang bulu ya. Aku gak main itu kan telung jam tuh makanya bu jalan 20 ribu wah ini jalan disunduk itu aja itu itu aku biar ini orang kong sing tak jalan ini orang wah akhirnya ke pulau-pulau beten-beten ya aku. Lha kok iki piye wong kowe sing ketulung-tulung nganti tekan kene ngono kok. Oh alah moto nek picek ya ngono ya. Ya Allah Gusti. Wong iki kok ya kaya ngene barang. Ana ya cobane. Wis gak duwe duit kok mau ana daya iku ya ora wedi ning malah jalu duit. Aku ya kagak cangkem karena ya kiai-kiai nang. Suwe-suwe tak rasa kaya ya wis. Nek kira orang-orang wis kok rasa kagak cangkem ngomongnya orang duwe.
jadi rasa dewa-dewa. Mula wong iku nek umpamane kula jenengan sedaya iso mboten bingungan wonten niku kaya Kanjeng Nabi la yahuru fi su'ali wala jawab wala yajuru lisanu illa fi sawab. Kanjeng Nabi ini ora bingungan. Nah, wah, itu bagaimana tapi enggak ya, malah tidak karu-karuan kape. Ulang mengkau kulon jenengan sedaya. Ya nek, kulon jenengan di perdi di pertek iso kaya Kanjeng Nabi ini ya selain mokal materialnya beda. Nggih. Kanjeng Nabi niku Gusti Allah niku pertama kali sing dititahke dening Allah dipuntitahken makhluk makhluk sing dipuntitahken dening Gusti Allah niku nure Kanjeng Nabi. Ngono materiale ape dadene ya. Awake dhewe sembuh. Nah, mila gak usah le apa dhewe iku kudu urip aku kudu iso kaya Kanjeng Nabi lho. Ana njenenge pitulikur urip mati urip mati urip mati nganti ping 1 juta ya gak iso. Wonten beda kok. Sing penting awake dhewe sik slamet nek iso seneng karo Kanjeng. Niki bulan Rajab, bulan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dateng ngarsanipun Gusti Allah. Nggih, wulan Rajab ngeten niki Gusti Allah nitipaken nyingitaken nuripun Kanjeng Nabi dateng guwa garbanipun Sayyidah Aminah radhiyallahu anha. Jajalah dihitung Rajab apa? Ruwah, Poso, Sawal, Habib, Besar, Suro, Sapal, Pirangsasi. Gusti Allah nitipake nuripun Kanjeng Nabi mulai Rajab ngeten iki. Teng guwa garbane Sayyidah Aminah radhiyallahu anha. Dereng gantalan wulan kathah sampun kepundhut dening ramanipun. Lahir pun ing Jepang paitipun Tenggani. Bengel dhateng dalemipun mbahipun. Ing moro sepuhipun. Moro sepuhipun kok mau ingin moro sepuhipun. Karena Mbah Abdul Muthalib nikulah kagungan putra salah setunggilipun Abdullah Ramanipun Kanjeng Nabi itu. Lebih kagungan, lebih badhe kagungan putra niku si Ramani Kanjeng Nabi tindak gagah dengan samriku gerah dengan Madinah terus itu. Terus akhiripun pun ramut kali dengan ibu Sayyidah Aminah. Kali pun apa-apa ini kali kan mbah ibu. Nanti kali Nabi lahir ini ku mbah ibu nambil tawaf terkabah. Siti Aminah ini ku maturkan nira di Nun amit-amit rodok bengok-bengok. Corong berikin ini mbah-mbah ini kiwayai pun lahir. Ajeng yang kini pun bertanti kali mbah ibu pun asta melepet pun terkabah. Ini Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir niku mboten kados limrahe pun bayi. Cekake ose ya gak kaya awakmu ngono. Kanjeng Nabi niku lahir mahtunan bun dihitam
Waktu asurah niki menurut saya amit-amit pedeli pun sampun ketokan. Dahinan ngelengo boten kubret getih kaya pulon jenengan. Makhuran ngen cocoripun sampun celakan. فأشرق ببهائه الفضاء وتلألأ الكون من نوره وأضاء lahir kanjeng Nabi ini tebi jajan mereka diketinggal sang Nabi sungguh padang jagat petan ini sungguh kebiarin nuripun kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi lahir dipun triyosaken si Abdul Rahman dipun fahatazal arsu dharaba wasil masyara wastadar lukun wasil wahibata wa waqara wa amtala'ati samawatu anwara wa banjadil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Terus walam tazal umuhu tara'an wa anfadhi wa fadli ila nihayati tamami hamali walamma ashtadda biyatal bi'idni rabbil hal wa anu'adil habiba sallallahu alaihi wa sallam satitan sakiran amidan ka'annahu al-badru fi tamamihni. Kanjeng Nabi lahir niku sujud. Wonten ingkang riwayat taken kanjeng Nabi lahir niki gegem siti nurken. Niki menawa dados kalaman nek kanjeng Nabi badhe nguasani jagat. Wonten ingkang riwayat taken kanjeng Nabi lahir niku langsung sujud. Lajeng nun sewu amit-amit tangi dangak muji dateng Gusti Allah syakiran hamidan ka'annahul batru fi tamani. Kanjeng Nabi lain sampun ketinggal mencorong blengah-blengah lirka diumbulan tanggal purnomo. Nek kaya aku kuwi ngono dene lair wis biayaan lair semu gulasar ngono tenger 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 ngono apa sing ditangisi kuwi ora sujud kelekaran ngene ngene perlu dadi wong yo ngene iki ora aku kanjeng Nabi lahir wonten ingkang astani Fajri yaumal fajri yaumil isnin dintenipun Senin sadaringipun fajar malam Senin dibantah kalau kiai yo gak wong kanjeng Nabi ku lahire yaumal isnin nanti kanjeng Nabi ngendika aku nek Senin iku poso mergo urip tu yaumal isnin nek dina iku wis ora saking ngi dadi kanjeng Nabi lahir ku waktunya waktu duka kaya orang kok mengi mengi gak lahir Natal Isnin orang yaumal nah sampean ini kok iya kaya pada dini rarwe ayo mbak umpamanya ada ngomong malam Senin itu orang apa-apa dianggap Senin lah ya apa-apa orang mereka ngomong lah ya kaya ngono orang itu pas pelak jangan sampai itu pelak. Wira yang pijat. Senin malam Senin ya isa. Barasar ya isa. Tapi sing masyhur niku wonten ing wekdal duha dinten Senin. Wonten sing ora sing kuat iku kubaira fajri yaumil Isnin. Sadurunge fajar dinten Senin. Wis mbuh kono padha dene karo sing penting kan Nabi wis lair ning donya.
Kanjeng Nabi lahir pun wonten ing Mekah dinten Isnin bulan Maulud taun Gajah. Terus ingkang ibu asmane Siti Aminah. Siti niku sanggo singkatan ST Sayyidati. Jadi Siti Aminah mboten nggih Siti. Nek Sitimu ya Siti. Ulang ten sing kiai sing mboten nemen nggih tembung Siti. Siti, Siti. Siti Maunah apa Siti apa? Iku namung kangge ngaten mawon. Nggih, nek cara nek kakung nek sayyidi, nek wedok sayyidati. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Allah dengan sedaya di golei coro dewe-dewe ya apa ati iku sik kantil kemantil seneng nek Kanjeng Nabi. Niki penting. Ngantek Kanjeng Nabi ngendika gak iso sempurna imanmu sakdur ngantek kowe iku lemu seneng mbek aku ngukuri lemu seneng mbek pamu mbek makmu mbek bojomu mbek anakmu mbek wong sak donya mbek awakmu dhewe lho bondomu. Dadi seneng iki nomor siji. Mula kan kula njenengan sedaya niki nek upamono ngamal sak gunung kidul ini di boten-boten kantilan seneng di Kanjeng Nabi ini jangan orang kantu itu nih mula nonton saya ngerti kue nek kepengen didamik Gusti Allah. Gak usah milih ngamal apa ya kira-kira sing nyepetno aku iku sing cedhak nek Gusti Allah. Apa tahajud bengi, apa poso Senin Kemis, kemis apa poso Dalail, apa poso Dawud, apa poso apa ne. Tengah wulan telung dino ayam mulbit. Apa zakat, apa sedekah. Apa wiridan tak kandhani ya. Wong sing pengin nyedhak ning Gusti Allah iki. Sing pertama kali dipilih lan digolek iku guru. Ono Kanjeng Nabi dipun dawuh dening Gusti Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kandak nomor menang umat. Nek pancen dek itu seneng dek Gusti Allah, manut dek awakmu. Jadi pertama kali awake dhewe iki golek Gusti Allah, mek kepengin ibadah sing iso cedhake Gusti Allah, pertama kali sing digolek iku guru, ora wernane ibadah apa. Golek guru sing temen, golek guru sing kira-kira kena nggo nunutan awakmu yo dunyo akhirat. Gak duwe guru ngarang dhewe, oh ya mesti kesasar. Golek guru sing duwe guru. Lu kata lu saniki niku guru gak duwe guru ngaran. Ini mesti kesasar. Zaman saniki niku golek guru sing sae niku. Iya ra direkaos ya Pak Kiai. Bener.
barang saya ini golek barang apik itu kosong warnanya keromuan tok apik untungnya ini rusak gitu gitu lak podo kalau omah yang wis mehambru ah ini golek omah ini ninggir rumah itu apa golek perkara apa-apa sing ning jero omah nek omahe kok wis lawas gak tinggone wis meambruk ya mesti gak ono sing api ya. Piring ya wis gumpel, gelas ya wis karek separo. Amben ya wis ilang cagake siji ngene. Iku lak ibarate jagat nek wis meambruk meh kiamat lak ngono. Golek wong apik sitok e mangil gak ilo. Ini ya wis kaya ngono kadang-kadang wis entuk ngono iku malah ditinggal. Ya wis alhamdulillah. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, monggo sinten mawon uger sing penting jenengan yakin iki nek iki ku guru sing duwe guru, guru sing duwe guru ngantek gurune Kanjeng Nabi. Iki kena kote. Nek perlu wong guru niku pentingnya luwe-luwe lho. Guru niku penting ngungkuli bojo. Nek golek bojo istikharah apik ora jodoh ora, golek guru istikharah. Genah ora. Sebab niki mboten itu mboten sakit untung-untungan. Sekali meleset neraka mboten itu mulih. Mboten enten wonten neraka wah nun sewu Gusti nun pangapunten ingkang kathah. Rumiyin kula salah milih guru. Ngantos cukup niki. Nek sewu kula diwangsulke milih teng dene. Kula tak golek guru sing sae. Ketemu karo malaikat nek malaikat aku pek aku ngono to. Para rawuh jamaah sedaya yang minulya. Guru niki sing saged nuntun dateng kula jenengan lek kerja iso temenan. Wong niku nek kerja kok mboten nenten sing ngawat-ngawati niku mesti kerjaane sembrono. Nek kerjaan sembrono iku mesti gak ditampa karo jenengane, mesti dibalekno. Waduh ya apa awakmu iku kerjane kaya ngono kok dapure kaya ngene iki ndur gawe apa ngene iki lho diguwake man dinggo gak iso kula padha karo ngamali kula jenengan ah diguwake maneh maning di singgahno gak ana manfaate oh nulah-nulah atine mbok tekan ngendi sing dipikir mbok apa wiritan mereka mboten eling dek Gusti Allah eling kalpe boleh wiritan tu jajangan di wis kene anu ngene wae wiritan iki ben iso ngene ngene wis bapane Pak Yai apa kula nyuwun dijajahi ku apa sampe sekene kata yo iki waca iki ping 15 wiritan niku mboten Gusti Allah sing dieling. Wiritan niku kira-kira sekira tekan iku ndi yo. Kala mampuri apa kala ngarep. Ndak kira rupa apa yo. Ih, perlu anu iki. Niku yo ngene ya malah ora tekan kapi. Wis gak ana ndek awake dhewe kudu meguru karo guru, sing guru meguru karo guru ne ngantek meguru kali Kanjeng Nabi. Gumgo kula jenengan diparingi karo dados tiyang sing wilujeng Allahumma. Amin. Ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Niki penting. Mboten iso sampean ngaji golek buku ning pasar ditus buku tu diamalno nomor sakit. Mboten nenten bedae. Enak mana yang mengguruh neng tipi, neng ini agak isap, benar sakit. Gus doyong le, jam iki tayangan ini sopo iku Ari bin Ilham ngaji, ngono kae to. Betapanya dasarnya hati ini kalau ingat pada Allah, akan terasa lama. Aku ini diapormu aku kuhayani jadi kiai-kiai saat ini di sawang aku jantap terang ngumpuli kiai-kiai ini yang komprot terus kelambine piyama kancingnya berdeluru orang sambilan apa iki rida apa serban gak sambilan ngandu apa piti seis ning masjid wis ngene iki. Meneh mek buruan godhong nek piti sa ngene kaya wong kalah main. Sawangan iki. Iki yen. Iki saiki wuh ngene, wah makan ngajile ngilu ping 1000. Wong kok motor iki sak. Wong nek dalil di bener-bener ke diapi-api iki. Kuaya. Nggih. Nek yen mbiyen boten. Yen mbiyen iku Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanika mulasangi. Mulan istiqomah. Petok waluse. Wis iku ora. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Ya. Jadi wong saiki mung kembang-kembang tok niku. Dunge asline ra iso apa-apa kiai saiki niku. Estu. Ora iso apa-apa. Wong ngaji yo, tiyang niku kedah. Nrimo sabar takonono sampean pun sakit Pak Kiai. Yo durung padha. Temenan. Nek wong ya Indian mboten kakehan cangkem ngoten niku. Menung. Udian terus ngene Yesus. Ana wong sowan guru-guru anake lara njaluk tampa. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Awakmu ta? Iya, Pak. Napa? Dadi nyuwun berkah. Lare kula sakit. Nggawa banyu iki gorene. Iku mbek sing njaluk banyu iki mbek nolah-nolah dalem iki ya ini. Ya Allah, dalem e Pak Kiai kuyo ngene. Kayu gendeng urung-urung kuyo lagi benene. Meneh iku gone kencongan keong iku wis mlorot yo gak ditambah meneh. Ya Allah Gusti. Wong kok sabare kaya lho kiai ora ngomong wong wis dinilai kabeh lho kene sabare pol. Nun sewu Pak Kiai ngopo? Are kula niku pun dibutuh di rumah sakit yang berdamu ini kok umatnya mantun-mantun mbak ya ya sing sabar ya mongso mentono naik pengiran itu disuruh terus kok orang mali ya itu mulai ngutak melu ngamini penak lo kiai-kiai ini ngomong wah alhamdulillah. Nek iki saya iki wae cetak datang nek kawon. Wis ora ono tiombong iki. Anggir per jam loro niku kumo wis. Atak utek. Mboten niku ya iki sak niki. Ya India niku tangi kumo jam kalih ten wingking kula ri padasan
mergine jogane nggih mboten keramikan. Lho ning mburi ku ya gak ya wis becek kaya ngono kuwi jare padasan dijagai kayu saonggok ngono lho. Untu. Juga ikhlas tajutung ya deh, kiai saiki juga nek keramikan, kolai kulo jejer karo kasuri, kulo iku lo nek artis esy ono shower segi satu setel panas pada dingin, kulo ngono iki ora tangi kok, ngono iki. Ulang zaman saat ini kutu ngari dora mati. Kau ngarangnya nek kulo gambar ke barang zaman saat ini kula wong eto-eto. Nek ono polisi njuk bocah cilik niku pengen kaya pak polisi njuk disandangi kaya sandangan polisi. Polisi betul? Betul. Yo eto-eto polisi. Tinggal. Jadi bangsa ni kini tu jangan aslinya uang tu itu kiai, itu uang soleh, itu wali. Ini ku asli. Mana apa edit ini ku ojo? Ojo gampang lepas lepas cara milih. Mana ono uang sing sajaan itu aneh. Terus kiai gumpine toro kok ujung-ujung nanggap dangdut. Mesti ditanggap itu li mbah jempe yang mbah di perseng watoknya sama ini ngain. Suka itu kalau sisi cekil gak kok tangan gitu. Yang ini umpannya wah itu mbah wali itu. Gemon itu tuh utak paling gila. Orang kok tak takut ni pakai, dia sampai kok nanggap dangdut. Ini kan jajal iman. Kalau nak kiai kau yang ngono kiai asu. Orang kulo jenengan ini, mangkuk. Manggolek guru sing sae. Lha padene nuwun Pak Yai. Ajeng nderek torekah. Yo nek torekah mbiyen niku gure sing api-api, sing ala udin ala tor, sing bau udin nang sabandi Imam Ghazali, sing Abdul Qadir Jilani, sing Abdul Hasan Sadili. Wong saiki guru torekah iku padha wae ndruwis. Temenan. Ngono maneh iku. Iya, ini ngomong ini. Oh, toreko ini gue beres. Aku dia toreko warna-warna. Sadali aku duwe. Nasabandi aku duwe. Kodariah, kodariah aku duwe. Apa nih? Toreko-toreko ini aku duwe. Iku ya apa ngomong-ngomong ini? Toreko sidih lo kurang umur ini ngelakoni. Bisa pirang-pirang dirangkap. Iku ini ya pilih banget ini. Ini bisa menyebabkan itu. Iku carane pilih mangan. Wong mangan iku lek ana takarane ya. Ya sak piring sak. Sak piring ngene iki sithik ngono kae. Terus dhek iku mangan soto, mangan gulai, ya mangan bestek, ya mangan apa meneh. Pirang-pirang pangan bareng lek mangan piye. Ngono iki bukan golek raine dene niku jare wong sing luhur bergotor ke pirang-pirang ojo ngandel uang nek kepingin milih guru iku disawango kelakuani alus tumindake tutur tembungi gak tau gawe gelo karo sopo ae iku guru temenan contohnya Kanjeng Nabi iku. Kanjeng Nabi kulo deloni pembantu wedok sik 10 tahun. Mboten nate Kanjeng Nabi niku nyentak nggih mboten. Kok kok ngene iki? Kok ora ngono mboten nate. Padahal mboten melu mboten sembahyang niku. Ya mboten tau dirasani.
guys, pembantu guys, kafir PKI guys. Berarti nanti ngantek Kanjeng Nabi sedo niki pembantu niki sedar. Ya Allah aku ku melu Muhammad ya Allah ya ini wong apike koyo ngono. Wis gak wong iki malaikat iki. Nek ngono ngandel aku nek dhek akhire sadar. Dene usah yo gak ngono koyo ngono. Kanjeng Nabi niku nek tindak temungkul tur cepet kados tiyang mandhap saking redine yo. Drucuk-drucuk. Yang saya ini kena melakukan buat lima. Jadi besok pun, kok mengomong? Lagi kan kalau kasih udah sopo kayak mana? Ya, ayo mata nego dinalatan. Oke, bila nek wis gak enek durung ketemu awake dhewe golek panutan sing iso dijagakno slamet donya slamet akhirat siji-sijine dalan awake dhewe kudu sregep maca selawat. As-shalawat sayyidu man la sayyidullah. Dadi guru kanggo wong sing durung duwe guru. Itu keterangane piye? Penjelasannya piye? Tak sekolah sakniki iki lho senengane lho kok ngoten iki pripun ngoten iki? Wong iku nek ndongakno nek Kanjeng Nabi sepisan naik Gusti Allah malah 10 tur Kanjeng Nabi pirsa nek didongakno. Lho ora kaya awake dhewe iki didongakne wong nek ping 1000 gak krasa kok. Kanjeng Nabi niku pirsa nek awake dhewe selawat ngoten. Nah, tiyang nek bendino niku ndongakno nek Kanjeng Nabi niku mboten kok Kanjeng Nabi butuh selawat kula jenengan mboten. Bendino dikirim, dengno dikirim lho Kanjeng Nabi niku rumangsa disenengi. Lha nek wong senengi niku rumangsa utang budi. Lha nek ana wong sing bendino kirim donga nek Kanjeng Nabi, apa kira mentala Kanjeng Nabi nek wong iku akhire kesasar, nek wong iku akhire ketulo-tulo, nek wong iku akhire mlebu neraka. Gak mula wong sing selamat, selamat Allahumma. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin shafina wa gandulno ati ning Kanjeng Nabi. Mun kula matur bolak-balik niki nek ana wong kok selawat sepisan tok. Terus ning akhirat ditimbang amal liyane selawat iku dokok nang wadah. Terus selawat tok siji tengil-tengil dokok nang wadah. Lha iki mesti ndomplang abot selawate. Terimalah kepenak. Oh nunut kepenak ngono nek awake dhewe iki kancane duwe mobil duwe bis awake dhewe pengen gawe dhewe golek breng goleke ketoke kayu glugu diganti roda goleke totoke godhong waritan goyoli ngomong iki lho bisku. Ya ora tekan gone to dul dulung kaya ngono bentuke. Ya penting nek ra duwe sekarang nyemplon numpuk numpak bis. Mundi kan Semarang nunut yo penak. Nanti nek kula jenengan seneng mek Kanjeng Nabi iku nunut no awak nang Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Uga Kanjeng Nabi niku wis ngendika Azizun alaihi ma'anittum iku diceritakan oleh Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngerti kok kita kandani aku mbak kue itu ini umpamu siji waktu iku awakmu kecocok keri loro nge
Iku aku krasa lara tak kandhani. Iku Kanjeng Nabi ngendhek kaya ngono. Mbek umat iki. Entene umpamane ana sing ora becik, sing wis apik gak oleh iki terus ngono-ngono yo nukari karo sing urung becik. Wis aja geger. Anten iki ya kudu ditimbang ayo timbang. Aja mbok seneni engko ndak malah mruntek adine. Wis ben ayo dituntun. Umpamane nurung iso mlaku ya dituntun. Ora kok ayo mlaku. Ora iso mlaku. Apa kowe? Hanya malah tambah petotolan sekono ae. Niku Kanjeng Nabi. Nabi ego ya ngono. Urabu tambah astu yang aku nulio. Onten sing takon lagi seneng bae Kanjeng Nabi niku carane pripun Mbak Yai? Nek kalau saya sahabat nonton wong semerap saged remen lele saat ini mboten semerap niku lek arsi seneng pripun. Ini dulu nek umpamane ya aku rasa kagak ngomong ya wis ge sregep to selamat bae insyaallah engko diparingi pitutur nek Gusti Allah piye dalane seneng mumik Kanjeng Nabi sono wae. Wah nggih nek ngoten ngene kurang marem bae maksudmu ngene yo wong saiki lek seneng iku pripun. Ya ngene lah ngrungokno critane Kanjeng Nabi ku ya apa ngono kupingmu jek krungu nggih motomu sik melek nggih lah iya ngrungokno critane Kanjeng Nabi diceritakno kaya ngono iku wong wis melas sampeyan iku lho awakmu iku lho agek cilik didongengno karo mbokmu dongone apa kancil nyolong timun. Iya ini kunan ono kancil Pak Tani nandur timun bentino di Pak Tani kalau kancil itu dasar kancil lagi agami siji waktu akhirnya Pak Tani gregeten gawe kurungan jeluni dikai timun kancil senajan akale akeh ning ono keplesete rumah sana ikut timun gampang dijubuk mlok bunjur kurungan akhirnya tiga balik karo Pak Tani dan telana saya ibu Pak Tani ibu duwe asu asu ini ngomong karo kanjeng lho cek mana ngerok isi. Orang aku ngerti, pengen ngerti gini ini. Aku mah dirabeke karo Pak Tani. Lu aku ngerti kene tahun-tahunan orang tahu ditarik rabi kok. Kowe sing ngakali bendino mangan timune wae. Lho ya bejane dhewe-dhewe to, Dul. Ono wong kuwi aja ngilani wong, dheme cilik metik ngene. Iki bejo. Ini jel, mbok, gue masaknya aku jel. Aku is gede kalau ini lho nabi ya jel. Mbok aku siap ya jel. Oh no. Ya sini mis. Gue gini-gini. Ya aku tak betul. Ayo. No. Aku ini kira-kira wis aku satu. Tapi kalau Pak Tani betul. Ya wis dibuka karo asune. Dhewe mlebu, kancile mlebu. Cil. Apa? Cil, wis ora ketemu. Tak tanya. Kancile nanti sebelah. Loh. Loh kok mau ngene to? Kancile wis lunga. Asune tongok-tongok arti sembelih.
kula mau disanjangi kali kancil terus saja dirabekin dua asal kancil kakaknya itu bajingan kok kayak ngono lu awake dhewe ngrungu kok ya ngono iso sengit nek kancil apamu kancil kuwi wong urung karuan ana ning dunge kuwi iso sere yo jajal awake dhewe iki lho yo iku panengane Pandhawa yo Arjuna apa meneh jenenge wayang iku pirang-pirang enek Arjuna apa meneh to Janaka niku lak kesuwur Janaka iku wonge kesuwur bagus sing sligar jagat wis ning diae Arjuna iku lunga mesti mulai entuk bojo panenggai Pandhawa yo Werkudara yo Walakodara yo Bratasena yo Bima gagah gedhe dhuwur lho awake dhewe sing mbayangke dhewe awake dhewe sing mbayangke nganti diceritake dalange sangka gedhe ni Werkudara yo gak iso ndodok lho ngono iku awake dhewe yo iso seneng Bima sing jane putut dewa barepe Pandhawa iku wonge putih gedhe putih wonge rembet alus nek diminta dingkel ora tau nyaru anane akeh meneng paribasan gedhe putih iku wong sing lila legane ing ati jumeneh kok bondo dijaluk bojo dijaluk diweke sangka aluse putut dewa wong sakmene kesuwur wong sakmene sing duk ngandel ora tau meru iya apa orang itu cinta ini urung karuan ya saya ini kepingin kasih Nabi kaya apa itu ya apa itu ini kudu sergap urung ceritanya no. Malah dibit ake ya gue blok ini wong gak harap ceritanya kasih Nabi kok gak boleh selawan nek kasih Nabi gak boleh ya wis tidak diri bayi muka-muka selamat Allah lir ilir tanduri kusumile kok ijo royo-royo tak sengguh penganten jangan tetetira kemite kedaing pinggir tumono jlumatono kanggo sepo mengkoso pumpung padang rembulan pumpung jembar kalangan asura Alhamdulillah kula njenengan sedaya diparingi kesempatan dening Gusti Allah. Mbon disia-siakno ampun dibucal ta. Iki wektu niku larang awis medal gesang niku awis. Niki muga dimanfaatake saged kangge jaguli kenikmatan gesang wonten ing zaman kelanggengan binjing. Allahumma amin. Tunggu dinuwa ugi-ugi kula njenengan sedaya awet oleh seduluran. Amin. Nek pun kaya ngeten iki lho. Estu lho. Yo. Niki estu. Kula niku. Nek wis nganggep sedulur, nganggep kanca, niki donya akhirat. Lho
kula mboten badhe medhot, mboten badhe ninggal kanca, ngantek kanca sing ninggal kalih kula. Tak turne tekan ngendi ae. Sing nyungsep ning bumi apa nyemplung ning neraka tak turne panjenengan kanca. Muga-muga dadi ahli swarga Allahumma. Muga-muga lepas duluran pas jerekan. Amin. Iso renteng-renteng mlebu swarga nderek kanjeng. Ya Allah, kula nyuwun kersane berkah istiqomah panjang umat sekap ibadah husnul khatimah. Amin ya Allah, ya paling ono ati sing tatak, sing kuat, sing tetek, sing jejeg. Lho, niki penting. Ati ini kudu tatak, kudu tetek, kudu jejeg. Sebab wong urip iku ibarate wong laku nggawa panggulan, gawa amanah rupane iman, gawa amanah rupane ibadah. Niki mboten gampil. Ibaratnya awake dhewe gawa blok selawi pesagi mlaku dalane becek waya udan lengereng-lengereng. Kurang bejane iso kepleset tekan jurang. Mulane sik ganteng-gantenge itu niki kesane doslan. Muki-muki Allahumma buka-buka gurni umah-umah paling orang tentang wang umah-umah orang rampung gawian tekan semunggu, justru wang umah-umah itu mulai gawian teko warna-warna cobane wang umah-umah mulanya akeh sing akhirnya bubrah bubar dalan mergo panjenengan ora siap kahanan repote wong omah-omah. Kula muga-muga Allah paring ana pitulung dhateng kula jenengan. Mugi-mugi agene pun mumung momongan lare paring ana kelarasan. Mergo anak niku yo la tuan fitrah. Nek ibaratnya buku seresip karek wong tuane piye iso ae didadekno kucing sing iso gemati, sing iso ngusul-ngusul, sing iso gawe senenge sing minggu, nek iso dadi asu sing gawe satru lan akhire dadi musuh. Iku ana salah lan dadar bubar. Muga-muga putra putri penjenengan dadekno putra putri sing sae. Nggo ngebaki jagat iki ben tentrem mergo kathah tiyang sae. Mugi-mugi lenggah lare rejeki diparingi ana barokah. Amin. Butuh akeh untuk rezeki kata umpam untuk rezeki siti ning berkah sakit paringin cekap Allahumma. Amin. Ora kalah pentingnya muga-muga manah kula jenengan sakit estu anggenipun remen dateng Kanjeng Nabi minangka kanggo ndok
yang seneng datang Gusti Allah. Kau nek mau seneng baik Gusti Allah ni, wis mbah liyane. Mungkin-mungkin mawon kula jenengan sedaya diparingi ngono bejolan kelesan kesami. Muga-muga paringi ana husnul khotimah. Nek umpama diparingi ana muga-muga paringi ana kesan berkah. Nek umpama diparingi pecah-pecah berkah. Badane pecah paringi ana berkah. Allahumma amin. Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ada doa orang kama amartana. Fa'inna jaku ud'uni astajib lakum waku'ulukal haq. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Sedaya mugi paringana saras kesehatan, kesarasan dohiran batinan, kersanipun saged damel ibadah. Mulai sami ingkang kathah kangge mlampah wonten dumugi wonten ing ngalam kelanggengan nggih wonten ngalam akhirah. Mugi sedaya jamaah niki paling ana bejo kesane, bejo sedane ibejo wonten anasan wonten ing bijing wonten ing alam akhirah. Allahumma amin. Ya Allah, kali berkahi pun Kanjeng Nabi sedaya paringono dados tiyang ingkang kathah syukur dhateng ngarsa panjenengan. Ya Allah, fa inna kaku wa kulukul haq wa ilta'adana rabbukum la isyakartum la azidannakum wa la ingkafartum inna azabi la syadid. Mungkin paringan rezeki ingat kata barokah dengan halal agar ziarah Mekah Madinah. Ma'asalamah. Allahumma berhamur semantan lumbin panggian menikah atur kulau muka-muka ada waktu liya sakit bilang mali kan itu panggian yang kangen langung seke corang say denten ke umat betul-betul kalmurani panggian minjing pinanggi datus pas deraan wonten ing alam akhirah. Allahumma amin. Allah ya tila sawa isabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.